Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepengaken asma kula Anissa Putri Ramadhani, asal sekolah kula ing SMP Negeri Sekawan, Kutha Surabaya. Sugeng mirsani. Lurung Dening Suripan Sadi Utomo. Lurung iki adoh tebane, jumangkah sikilku mitra, jumangkah alon. Menyang endi ra ngerti dununge, dukuh lan asale. Lesus lan prahara nyilep srengenge sumunar ing angkasa. Nasib nyeret uripmu, laku ngumbara koyok mega. Lola saparan lunga sanak lan kadang kasilep swara kendang. Lurung iku adoh tebane. Apa panjenengan pirsa? Kutha-kutha lan desa-desa tlatah iki duweke sapa? Embuh ojo takon mitra. Tlatah iki wewengkon negara. Kali-kali lan grumbulan, alang-alang glagah alasan, alas sinung kedung liwung, gunung biru langit biru, segara isi prau, kok suntak ing jero lagu. Kekejer rasane ati nalika pungkase wengi, ati gloso ing pangkon toko-toko, kemul angin koyok kebo. Ning kebo isih kepenak, ing kandang bedhiang geni merata. Lurung iku adoh tebane, jumangkah sikilku mitra, jumangkah alon. Tlatah iki duweke sapa? Ojo takon, ojo takon. Nasib wis nyeret sikilmu, blasak nyasak urip tumapak. Tlatah iki wewengkon negara. Ngocahe manuk remuk, remuk ambruk, sedan liwat, sedan lunga. Iki jaman jeneng merdika. Matur nuwun.